iki malam karo dulur-dulur bos-bos kabeh, ada Mas Bri terima kasih, juga Mas Zajila terima kasih, iki Bos Karisma terima kasih, Pak Eka terima kasih. Wis sangka aja mudok dhisik. Ya bos. Ojo musik sih Mas Bri, ojo musik dhisik. Bos iki mudok-mudok piye? Sik, Bos iki mudok dhisik. Pak MC, request apa? Petrol joget Pak Eko karo Mas Bri. Pak Eko Mas Bri karo Bos Jazila. Wandi le joget. Pak Wandi, Mas Wandi, Wandi. Ayo Bos Karisma, ayo cus. Jogetnya saya makan dok. Kenapa nggak ngawak ya bu? Eh Mas Bri. Ayo, ini Bos Bos Kabe neng naik. Ayo kita goyang lagi. Apa requestnya Bos? Tiarane. Eh? Habibie. Apa? Habibie. Eh? Satu loro. Lo. Ya wes. Cus, ha? Joget. Ini Mas Bre, juga Karisma, Mas Wandi, Pak Eko. Ya kancane bareng li. Aku neng dhuwur maca wedok susu aku. Ayo diputer, Pak. Ayo, mau puter mau. Melompok kabeh jurukan sistem. Heh. Welcome to DJ Aka Production Super.